Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae ame. Dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Nek ora insaf ya terserah lah. Ya angel lakone nggih. Mboten dados menapa, nyatanipun fenomena menika wonten nembe dumados wonten ing bangsa lan negara kula lan panjenengan inggih menika Indonesia. Kathah ingkang mestani akibat perang politik lan sak piturutipun namung nyatanipun dinten sak mangke para pepundhen kula pini sepuh mitra kawruh mudha-wreda ing sami lenggah wonten ing Bima Martani mriki langkung-langkung ing kapandekan menipun Bapak Saipul ingkang sampun paring dana dhateng putra-putra yatim piatu paring sumbangan inggih menika wujud bibit coklat lan sak pituripun ngantos ngresmekaken inggih menika Bapak Kepala RT 05 mawi pasugatan pergelaran wayang kulit dalu natas wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula wis kuwatir mergi pundi-pundi laladan menika sampun boten mikantukaken wujudipun keramaian wontenipun keramaian kados wonten ing media sosial sampun muncul wonten ing Surakarta menika sudah dilarang tempat-tempat wisata tidak boleh didatangi lan ditutup lan keramaian berwujud apapun menika sampun dipun stop. Jakarta ugi ngaten. Kula saking griya sampun kuwatir waduh kok tekan kono gek ra entuk nganake keramaian. Nyatanipun mriki menika tesih tetep percaya bilih menapa menika menawi pitados kalian awakipun piyambak menika boten badhe wonten menapa-menapanipun kados ingkang dipun ngendikaken lumantar inggih menika media-media ingkang sampun mapan wonten dalemipun piyambak-piyambak bahwa kekhawatiran menika saged nyuda dhateng napa kekuatan awak niku lho jenenge. Nah, niku. Kok menghan niku to iki mau aku. Pokokipun kekebalan tubuh menika badhe meningkat kalau kita punya kepercayaan diri yang kuat. Ning nek kuwatir keweden menika kekebalan tubuh badhe suda. Mongko nyatanipun virus menika tumama wonten tubuh ingkang kirang kebal utawi tasih dereng kirang sentosa mila kedah ada kepercayaan diri bahwa kula lan panjenengan sami saged nampi lampahan menika kanthi legawa menika ingkang kula aturaken sembah nuwun Pak Saipul sampun paring dedana mboten ngemungaken kalian para yatim piatu nanging para kadang-kadang kula ingkang nyatanipun inggih tasih kedah dipun bantu nggih menika kanca-kanca penabuh lan ibu-ibu waranggana matur suwun panjenengan iki ya lho penabuh ki ya ora mung kok ana lho penabuh sing yatim piatu wis ra duwe bapak ra duwe simbok ana penabuh sing wis ra duwe bapak ana sing wis ra duwe ibu ana mula kudu disumbang kanthi sarana gelar pergelaran wayang kulit dalu natas menika matur sembah nuwun tanpa pepindhan matur nuwun Lek Darminto tasih kepareng lenggah kalian garwa Lek Kuswala matur suwun kok ya ora tuwa-tuwa wis semono wae menika rencang kula ya sedulur ya pepundhen ya rumiyin nalika penyahipun suwargi Mas Kaca Kang Mas kula menika tasih ndalang kula kalih Mas Lek Kuswala nika tasih nabu kali mendem. Anggere wis kewer-kewer kae wis ora wedi apa-apa pokoke. Bang tok wis ora awur-awuran. Ning nyatane sakmenika ugi sampun paripurna anggenipun tumindak boten prayogi. Nglampahi ingkang boten prayogi menika sampun leren. Mau tak tari aku wis mari syukur. Alhamdulillah kula ya sampun mantun. Boten ginakaken bab ing kados mekaten menika. Nyatanipun nggih boten sae wonten ing raga, boten sae wonten ing pikir lan boten sae
tumrap sedayanipun. Ning nong ngundang Gareng karo Bagong ndak wektune bablas akeh pamundutan sing dereng kula aturaken. Kedhep tesma aku nyawang slendang biru. Matur suwun. Neno. Monggo. Mbak Ria. Kawit mau ndak menglenggan bae. Pipine niku lho enten lalere, Mbak. Napa? Senes niki senes laler. Oh, andeng-andeng to. Oh, pengen ndumuk napa? Mboten. Niku wis ra. Lho niku wis ora wani ndumuk wis pokoke wis. Kula niku meng tak nggo bojo kula sing nang omah. Oh. Niku nek mboten kilap. Ora tau kilap kula niku. Manekung Pak. Apa mau wani ndumuk niku meng kan mboten sengaja. Neno, mangga. Janji selendang biru selendang biru nenone among enaki ati Nora tekan piye godho meneng malah do geger dhewe-dhewe ora ngrungokke swara iki lho malah do ngrasani napa to ngrasani sampeyan mesti wong piye kula apal karo watake piyaga niku apal anggere ana sinden nyuwara mesti gelo-gelo kok to lulu kok to geger Nora mangga Nora tekan baten setiamu ya kanca-kanca selendang biru wah suarane digawe-gawe dan selendang biru nganti kala menjinge munggah medun tetep ana janjimu selendang monggo dipun dawaken srepek mangga tetap ana janjimu selendang biru wis kaya mesin kok ya terus. Ah iya. Sesekit mau sore tekan nyamene kok ya ora do rumangsa kesel. Nah entuk sambat ya wis kapok reng jan.
Nek entuk sambat, Wong nek sambat yo mintuk bajing-bajing. Ha iya, heeh. Kudu profesional ning jeneng wong nyambut gawe kudu profesional. Ora kena sambat loro. Iki ana sing loro siji. Wah iya. Tusio. Rasa ditiliki. Rasa. Disantuni. Kene wae kekurangan santunan kok. Nyantuni Tusio. Wis men kancane do girong ra gelem gironge mbok men kuwi. Nek wonge nyetel keloro-loro lho. Wis men tak gawe grantes kok pikire. Iya, matur sembah nuwun karo Pak Saipul, Gong. Heeh, iki wis paring aku ya kaget lho, lagi bengi iki asli sumpah ora gol gawe-gawe. Bima Martani aku lagi ngerti iki. Oh. Sing biasane ya Sela Martani, Taru Martani. Iki ana catetan ning jadwal kok Bima Martani iki apa sing nanggap Ndara Werkudara kaya kudu. Panjen ngene iki kelurahan Bima Martani. Salor tambahan. Nek mbiyen jaman isih dolan karo Lek Kuswala ya jedal-jedul nek tambahan kono ya terus. Heeh. Karo ngesak botol. Ah iya. Saiki wis ora ya kok. Wah, saiki wis tak tinggal jauh-jauh. Anu jenenge gagas karo awakku. Ya wis syukur. Apik kuwi. Ya wis ade muga-muga nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti penyanyi Bapak RT 05 sing wis dilantik bisa amanah ya bibit coklat ya iso ngrembaka terus ya Pak Saipul tansah peparing dedana karo nuwun sewu minangka dadi kewajibaning wong sing kedunungan Brana Picis wong sing kedunungan Bondo Donya kuwi rejekine sak 2% dudu nggone awake dhewe nanging pancen dadi kagungane wong sing mbutuhake kaya to bocah yatim piatu mbok-mbok rondo sing wis sepuh ya ora ndek gawean ki dadi tanggungan wis wajib disantuni heeh ngono iki ya apik ayo bapak-bapak duda sing ora ndek gawean sing wis sepuh karo bapak ibu sing jompo sing wis sepuh kuwi wajib entuk santunan ya wong sing jeneng monggo panjenengane kuwi 200 wong lho Reng. Bayangno, 200 bocah disantuni kabeh. Kuwi tok nggo conto, tok nggo patuladan. Tepakno awakmu dhewe, mergo rejeki iki kudu nggonmu dhewe ning yen bisa-bisa rejeki iki ratakno sato ben padha iso ngrasake. Sing entuk rejeki kowe ning sing ngrasake wong akeh. Wo rejekimu kaya grojogan, banyu mili ora ana enteke. Ha ya terus tenan. Ning nek kowe entuk rejeki kowe cethil karo kiwa tengene, wah ya wis ming diparingi sedhela wae. Engko bar kuwi terus kowe ngrekoso lemu golek rejeki. Ning nek rejekimu iki tok ratahi karo tangga teparo sanak kadang mitra kawruh, kiwa tengen sing wajib ngrasakake tok wenehi rejeki ben iso melu ngrasake, wah tenan. Gemlontor kae. Muga-muga isa ya, Tru. Ha iya, ora muga-muga. Kudu iso mergo kuwi kewajiban. Ya, tak niati tenan, tak niati. Ha. Mula nek ana kanca nyambut gawe kira-kira kepiye ngono kuwi iki kowe ya nyantuni Reng. Wingi kowe dilapori mobil sinden ketabrak ning jalan tol Ngawi. Edok-edok turu ta kowe? Aku turu tenan yo nyuk tak plathok ndasmunan kowe. Aku ki turu tenan tekan omah iki lagi dikabari nek mobile sinden ketabrak nganti mubeng-mubeng untung ora glimpang sing nabrak. Oh. Sing gender pas turu ning jog mburi iku. Mongko sing ketabrak pas sirah. Terus delek-delek. Ora ngomong apa-apa kae meneng wae. Wah kuwi wajibe lek geter iki sesuk nek prei bancaan. Kok bancaan lho wis diparingi slamet karo sing gawe urip kok. Lho nek lumrah ditatap nganggo montor buantere 140 luwih, kayak kene mlakune ping 80 ku rak mobil nganti mubeng. Kaya ngono kuwi nek slamet rak ya isih diparingi slamet to. Mula kuwi saiki ki urip ki rak mung gumantung karo sing gawe urip to. Heeh. Nek lumrahe kan mesti nuwun sewu, tatu sirahe. Ning gandeng nuwun sewu, sirahe iki wis ndablek. Ora bakal iso tatu.
Iki senengane ora. Ayo terus do nembang terus. Yo. Gamelane dijereng kok. Sore mau udan. Ane mergo donganing para lenggah sing nalika sore mau wis diwiwiti pengajian, Bapak Kiai wis ngendikake sarta wis ndonga bareng-bareng udane terang nadyan deres sedela ning saiki wis terang. Ayo. Wis diparingi donga saka Pak Kiai, nyatane ya terang ya terang. Ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya. Ngaturake apa? Ya aku sing tuwa ya tak tetembangan terus. Ya. Apa? Sapa sing kepareng mbok suwune pambiyantu? Tak nyuwun suarane adikku wedok. Adimu apa? Adikku pernah itu. Mbak Ayu Purwalestari. Kuwi senengane sok ngadek-ngadekke sok mbayok-mbayokke. Ya wis ben ngarang ya Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Tok suwune apa? Ya sing kepenak, sing iso dienggo piyai sepuh, gandeng sing mresani ya piyai sepuh ya ana, sing enom ya ana. Gathik glinding. Wah lah kuwi. Ya, coba kaya ngapa? Karo men kanca-kanca leren truk mesake ngrekoso tenan lho nabuh aku wis tau ngrasake nabuh lho. Demung sedhela ya tangane ya kaku tenan. Ah aja demung, ngecer. Ngempul ki ya rekoso aja ngempul, aja girong sing rasa dadak ngetokke tenaga. Aku ki ora tau tak peksa kok, Gong. Ah iya. Monggo Mbak Ayu. Cakepanipun sami di ngono kae. Sing kabudayan ngono kae. Ayo cakepane buka buku sithik. Iya. Cap nggih, Pak? Heeh, rasa kesusu. Nggih, pun. Neno. Monggo. Kenapa Agnes kok diblonyo-blonyo? Masuk angin. Masuk angin medun ora apa-apa. Turu neng mobil apa turu neng transit kono. Ora usah dipeksa, engko ndak dikira aku ki jiat-jiat ora entuk medun. Meduna. Nang ngendi le turu omong aku. Tuwekan. Maksude mengko rak tak tileki to, Tru. Tak gawake dokter saka Sutkesmas. Dasmaskes. Ya ora apa-apa. Ayo men dipandu karo sapa kuwi mas-mase sing streaming kuwi golek nggon kana. Ngasuh. Ora apa-apa wong jeneng masuk angin aku nek masuk angin ya medun kok. Mayang ya medun. Lah witekno mbangane kenapa-kenapa? Iya. Langsung ngomong sing di omah. Kula ajeng ngandhap. Pun sesuk ling ngopahi sak karep sampean. Dun, wis ngono wae. Turu ning mobil. Bareng tekan mobil mari, gojek karo kanca-kanca. Kulino. Ayo gawe. Bar disuntik udut. Bar disuntik udut. Roning Kamal Ngomongke pusaka. Winur Sita Winur Sita mumpung muda anggayu amrih bisa marsudya amrih ana kabudayan kita marga kabudayan dedalan
mrih tuloso yang remdo terus lanjute ana neno yen mar suti di lha ya anakmu di kang satiti ngati-ati takono guru kang yaktiti padha samiti padha samiti padha samiti mata padha terus sing ati jwatale ngawuri aja waleng ati pangwekasku aja lali sirian maun iku wawalar sayakti tan wurung sira nuli atuk kagunan sejati jane pengendange iki ya alus ya wah iki bekas pengendang uyon-uyon gak terus entak peksa takon ngendangi wayang saiki ya wis ngendangi wayang rusane ra jamak-jamak nakale ra jamak-jamak aku ora iso ngatasi aku heeh ya nan wis ayo nekat kok mana ada urus ngono semboyane meng ngono kuwi kok ya wis ora apa-apa ya yen wis mati wudu kelakon neno yen wis kelakon kon du ngopo to Gong ora apa-apa nah kon merawatan narati cer-cer takon naragukan Tuhan makasanda mungkin ngrayo karo dipatet lot. Apa suarane cemengling neng tangane sing kiwa ki ngapa? Nabuh kok ora dhewe. Sing jeneng nabuh ya aturane lho, sing tangan tengen nuthuk galeman gamelan. Gamelan sing tangan kiwa ki mejeti men aja bengong. Net ngono. Kok ora dipejet ayo. Kepiye ta? Ya. Kabelan
mek pekinge kok terus. Waduh. Ameng pekinge kok nganti apik. Kemencling. Ha iya. Kowe dipathet tetep ora gelem, ora muni tetep muni. Heeh. Ya ora apa-apa. Heeh. Ki mau jenenge apa? Gathik glinding, gathik glinding. Ayo gek kowe truk gek aku gek rampung. Ya. Kong selaku arep rampung wae lho. Ayo nganggo aturan gareng wis nembang, terus kowe nembang terus aku terus sebo. Ya. Aku ya tak sing klasik wae ya Reng. Ayo wong sore mau wis gedumbengan ora karuan. Sore mau wis cetak. Cetak. Kenjange wis nganu jem-jemane wis medeni. Heeh. Sapa ya? Lho. Ayo adi wedok. Sapa? Ganang, Ganes kok. Ganang. Ganes. Kuwi yo anu waris yo. Ayo, ayo Nes, Ganes. Lenggah apa jumeneng. Weh lho, penonton iso pirang-pirang lho kok aku ngerti ora kae lho. Kalau ting jegenek kae, wite gedhe-gedhe kae. Tak kira nek wong delok jebul wit. Ayo anu rujak jeruk tok jogeti wae do kangen Nes kowe iki. Pak. Napa? Pangabekti kula kunjuk, Pak. Heeh, wis tak tampa. Sinden kok nyambi asah-asah. Mboten. Wis numplaki orisa lho. Kene tak lapi kene sah. Ngalup bae lho. Mbok aku dina iki minggu esuk ta iki. Pengen olahraga ya rasane. Ha iya. Ya Nes. Ya. Rujak jeruk. Nggih, Pak. Ya, dibawani. Nggih, Pak. Kowe kok suwe mau bengi kowe ke dapur ora menyang. Sinten? Mau bengi. Lah kan kula kan mau ngomong to, Pak. Kula ajeng priksa. Ngapa ya? Priksa untu, Pak. Mbok ora sanggo untu. Malah apik kok. Nek ora nggo untu ki iso kembar karo wondo. Mbah Kus jenengan ngomong ha jenengan sesuk nggih calone pun niku. Kowe iki karo kowe nek nyeluk Lek Kus wala ki mbah to pernah. Kula nggih bingung Pak Seno menawi kula niku nurut saking awune Bapak. Jane niku ra enom, cok kemlinti, kula nyekluk malih. Oh. Nek saking awune Simbok, kula nyeluk muni Mbah. Oh. Okay. Iki Lek Kus wala ki awu jarum e. Awu jarum dengkulmu. Nggih, Mbah. Mbah Darminto ya. Mbah Darminto nggih. Mbah Darminto kalian Ibu. Ibu Simbok. Lho. Lek kok semala jenengan napa tasih? Hahaha. Wis ora, wis mari saiki omben-ombenane banyu aki. Pripun? Napa kersa mimi? Kowe arep ngombeni apa piye? Alah. Pak Seno kula jane isen lho gadah lek ning clemer ngoten niku nggih. Aja kowe. Saiki wis potongane wis sendang ngono mbiyen gondrong. Oh, gleleng tenan mbiyen. Iya. Aku kelingan jaman semono lara lopo. Ha iya. Melu Mas Kaca. Anggere kurang bayarane ming do gemremeng kowe. Piye iki? Ada piye-piye. Joli cap jaek wae, joli cap jaek. Ah. Ayo, Mbak Ganes. Neno.
cawes nenone mugi dadi jampi rucake kinejar jero gregele ape lho Nduk Cah iki sinden ra ono sing digregel ya ono tatine wis turu aja digugah oh tenan to nek dilokke langsung ampun dioyok-oyok Pak nek kula maju njur mungkin kula tengok ajeng dicelungupke nek jejer mungkin juran tenno kowe tau aku doyok-oyok Pak Seno ngoten kowe iso dikasari to karo kowe mboten manenono ora usah wedi kuwi iki gedhe gombong kok kuwi kuwi tok coblos domono ora kabur dicoblos wis mengkari sirah tok kae dingil ning layah lambah oh Pak kayak ayu ngece kayak asine ngece ayu guyu kemekelene kula Jawa lembah ora suwe ya nora suwe bapakne dole wis teko dibantu monggo ibu-ibu
dibawani Nes. Pocong. Ya. Bapak Pocong, pasar Mlati ngisor Dengkul, kidul Dengkung. Kidul Dengkung. Ya. Pak. Mungkin nek niki bener nyanyi Bapak Pocong. Heeh. Mungkin nek langsung trisik teng wingking angsal mboten, Pak. Trisik bablas teng wingking maksudnya, Pak. Ajeng mejeti Agnes. Trisik langsung bablas nguyuh ngono ta maksudnya? Mboten ajeng mejeti Agnes. Ya ya entuk heeh kan. Nggih, tenang nggih, Pak nggih. Omong ana Agnes kon mengkurung kok tak idak-idake. Yo ya. Ya. Bapak Pocong. Pasar Mlati Kidul Denggong. Tak kira keracak. Kricak Pak jenengan ki bangsane panganan. Ha ya ini iki karang nek weruh panganan kaya ngawe-awe ra. Nek ngerti kula, Pak. Nek ngerti kowe? Ngawe-awe mboten. Ra. Mau. Gaya. Bisa sedulur. Mbah. Larne pasar gede lareng loji menggok ngetan kesasar nek gondo manan. Sindenku rak bebas-bebas ta, Tru. Santai kok. Bar nembang terus melarikan diri ya no. Ya, manen ora apa-apa, Gong. Sing jeneng bantu karo kancane. Jebul Ganes ki tukang pijet. Oh. Ora kacamata ya. Nyatane arep mijeti Agnes ki mau dhek ngerti aluran-aluran nggon penyakit-penyakit kuwi. Ya iki mengkari nawala siji sing urung iso diaturake, Gong. Sesideman sing nyuwun Pak Dukuh. Wah, ki Tatin sing disuwun. Ya. Sesideman yo. Jana leman tenan. Sesideman yo Tatin sing dijaluk. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Ya gak jumeneng. Iya, mangga. SpongeBob. Sik, Pak. Semangat lho iki amplope durung tak owahi lho isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesideman. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Mbon. Wis. Sadis tenan. Ala aku rak yo le semawur pas kok empun. Wis. Iya. Wiwitane Wiwit. Apa kuwi?
Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendak ora jleng. Sampah malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Wiwitane aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin Rayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Ayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem mo dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Yeah. Anderek sang pekek Eno pria bagus Kang olah budaya pas iki. Suwan menyang kutha gedhe pas. sowan menyang Di. kota Gedhe. gede Ana-ana. banter terus yung yun Eno. selendang kuning Kang saking kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesideman
paten ana. Nah, ora tak pateni tenan. Sapa? Lagune kok. Kok kayaknya dendam karo sapa? Ora, aku ora tau. Aku tidak pendendam. Kayak luweh becik paten Nena liwat kincang
pengendange ayo kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Ha pengendang. Kuwi asline pengendang iki mangkel kalau olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hey. Jane kamu sayang apa enggak, Mo? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kira-kira ya, Bang ya? Apa? Kira-kira no. Wah ya gila kowe. Oh, entene ora ngerti ya. Nek Aku iki aja kok gayo pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. kuwi iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dene jogat ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye liar joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sakarmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karaku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Lah lumayan aku gelem apa lho. tarian ular kakat ngene kuwi. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko Mesake. sing pek kok. Kurang ora? Pancen cangkeme tatin kuwi. Lah? Ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, ngono nek Denko rak terus Denko ki nek dunake sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok gak weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa rata-tatan. Yo. Liwat kencanging alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah, penak. Urip ana kutha Oh, yeah. Yo. Kok nganggo gede to iki kok. Dene semene kok kendhange meng cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksude. Kok le ngendange meng drundung drundung dung drundung drundung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Cocok Den kowe ora iso ngepaske.
Wonge wis dikilani wae ngenem kok. Drundung-drundung. Iso gede ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek gede. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gede. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana kuna bareng gede lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gede ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis apa? Kuwi mah Apane? amplop. Kayaknya Asah dilongi. ora lho. Awen ngene kadadak dilempet ngapa? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Rak ya dilempit. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Atin ki nek wis entuk dit ambok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke lagi nampa dhuwit ki ambok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wae bobropring. Tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya gong apik. Satpol PP. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kuwi rasah omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra tak tuntak dudang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku mung muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ameng ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 Malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana, ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik
yani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih iki Lurah Semar Badranaya Panglang Indriya mangu Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nalagaring iya Wilujeng Ndara iya Petra Wilujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak kesesa Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki Gus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne omong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to aku mung batur mung Panakawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk ra ngaku pamit jare Panakawan ae kok Bagong kok malah mlayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dinggo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki ora iso matur ngersani Ndara Janaka
Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa. Ah, tak tempuhke pendawane. Maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Ki nek aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat nyaur karo keluputanmu Wipanakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyakala mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Kaka Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Kaka Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Kaka Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik
Us. Bagong. Ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita. Kita sapa? Us. Ulun iki dewa. Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mengkaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu lawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Maranos mubang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kulir wuwu sing pini panca ing strayali binatang panusmaning jajanan sakertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya pancen bener. Wah ya keparat niki nek kula ora membersihkan nama nyucekke jeneng kula paling boten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. None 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 none. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Ha iya. Iya. Sakarep kita Panakawan Bagong.
manjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama kowe memirang kelawan Janaka mirang kelawan para Pandhawa maksude piye iki ora ana gluduk ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe kowe wani gunjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati aja ngono aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro nek mung keplok tangan siji ora bakal muni merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong Bagong nun kowe aja sembrono lho monggo dados lho dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jrono lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula trinanting ngalani Kang Rayi pun Dewi bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Bareng Yayi Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yayi Arjuna kuwi katresnane mung marang Yayi Ratu Banowati dene Yayi Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglukro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Apa coba apa sabda apa iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ha ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane?
ora paham e. Ratu ora modern, Gus. Ora kok saya suwe aku kaya kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, srasan dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa musuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Nanging Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir drajange dewan. Poko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik to, wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang saon. Wong Janaka omongane saon. Brataya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindhul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak ngurusi karo pecah bat. Sapa iki pendhita kok rupane kaya ngene? Kowe lah keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparangan. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan Liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati nang semplo siraman. Sang Begawan Liceng Sumewah Lurah Bagong. Sanika semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kulawarga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah, kula niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus diglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku kena-kena ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Oh.
aswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani njaluk ngapura tenan ya mbok kiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan aku saiki wis arep insaf ya estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih ra ngoten tak matur nuwun nggih Mas sampeyan pun eling pun dadi wong apik aku nekseni lho Bagong pareng sinuwun monggo kula mboten ajeng nyenggol inggih menika toya atos ya apa minuman keras dibasake mari kok mari terus kowe nek dolan nggon aku nggo anggur petel dasmu ya wis ora Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora kok. Leren. Wis ora aja mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda aja omben-ombenan, aja mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bako ki ning awake dhewe truk ning kawula kaya awake dhewe iki mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe ya truk leren semana leren wis ndelekke lapen tak ajar kari sak plastik guang wah dicipi jojo nenggala nggawa nenggala barang ben sakmono sayang aku wis ora tenan yakin ya sayang ya aku wis ora estu nggih Mas remen kula Mas nggih lambemu gomen nggih idune tememplek matur nuwun Gusti nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya ning insaf tenan aku sesuk bengi le gara-gara basa krama oh iya Ora bisa pisan. Wis kudu insaf tenan aku terus. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina. Kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina. Sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi ya mbok ya wis santai wae. Aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki.